Dik, ngene mboten. Niki wong Jawa, mulane wong Jawa iki diunggah sing tenanan krana hormat karo Kanjeng Nabi, mosok nyeluk Muhammad. Patut ora kira-kira. Wong nimbali Mbah Jaya ora wani Jaya, kowe nyebut kekasih Gusti Allah sing genah-genah besok ning swarga nyafaati kula panjenengan sami. Mulane diwai sayyidina. Kuwi wujud hormat awake dhewe, duwe tata krama, duwe adab nimbali Kanjeng Nabi ndamel asma sayyidina. Mosok kowe nyeluk mat ngono ya ora patut belas. Nak mat eblek kaya kowe ora masalah. Iki Kanjeng Nabi Muhammad. Mulane ten kitab tafsir niku kula ijazani jenengan, Bu, sampean waca niku Allahumma sholli ala Muhammad wa sallim. Ayo baleni. Allahumma sholli ala Muhammad wa sallim. Pun sampean waos ijazah niku Kang, kowe duwe hajat apa wacanen 40 dina, sedina 1000. Yo tanah pengen tenanan yo akeh-akeh iki lho iki. Wacanen sedina ping 1000. Kek yai kula neh ijazah kula sing paling mandi niku maca siji jam 12 munggah utawa badhe ngasar sadurunge maghrib. Kon milih wektu loro niku. Pun sampean waos muga-muga barokah. Allahumma sholli ala Muhammad wasallim. Pun sampean amal iki. Pengen duwe omah Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai dolan ke daerah Jember, daerah Banyuwangi niku kuwatah griya-griyane tiyang-tiyang niku tulisane Allahumma sholli ala Muhammad wasallim. Kula tak ngerti, Mbah, lha kok enten selawat malakutiyah, selawat ringin agung ceritane pripun? Kula riyen ki wong ora duwe, Mas, pengen bot-bote duwe omah, kula ngamale selawat iki. Alhamdulillah saged damel omah. Tulisane Allahumma sholli ala Muhammad. Kulo gadah santri, lebih mawon. Jenenge ora tak sebutne wong iki live kok. Nek bocah krungu aku yo bahaya. Krana sekolah pun tutup, kuliah pun tutup, ceritane ning kuliah iki duwe pacar. Kulo yakin di Badrohe kabeh yo duwe pacar. Delok modele sing to. Bareng duwe pacar, krana wis tamat mondoke, wis tamat kuliahe, jawane pengen nglamar. Yo padha karo wong takeran, bareng wis nglamar ditekoni. Sampeyan pun nambut damel napa? Dereng. Iki jelas dereng lagi mulih apa lho, dereng. Anak kula ora bakal tak wehne nek kowe urung nyambut gawe. Nek kowe urung dadi pegawe gak tak wehne. Krana wis pacaran suwi kok. Bocah kula cerita, pripun Nyi ampre oleh. Yo nek wis ngono yo pediot aku yo ngono. Wis ngene, akhire piyambake terobses. Ketika ada pilihan perangkat desa, ten pundi niku nderek ujian, Gus. Melok, ning kono melok, ning kono tapi ora tau lulus. Ning kono kalah, ning kono kalah, ning kono kalah. Bareng wis dugi pundi-pundi moro meneh. Pripun iki? Kowe nyapa? Kula wis ten mriku kalah terus. Wis ngene. Pas niku ten pondok, nggih. Iki rutinan sholawatan pas makhluk qiyam. Kula biyen dijajahi yai kula pas jenengan wau jumeneng Mbah Jaya wae minyak niku sebabe napa? Hormat. Yai kula biyen dawuh nalika makhluk qiyam Kanjeng Nabi rawuh. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Kanjeng Nabi dhewe ngendikake salame jenengan itu dijawab langsung kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi hadir wonten majelis niki wau. Tapi sayange kula jenengan mboten ora tingkatan. Nalikane makhluk qiyam niku sering kula aturaken jamaah. Hajatmu sing angel cantolno karo Maulidun Nabi. Nalikane makhluk qiyam kowe krentek ning jerone ati, Gusti, kula muga-muga nek iso dadi perangkat aku arep ngenekne Maulid Nabi si gedhe. Cantolno hajatmu karo peringatan Maulid Nabi. Estu. Wingi niku nembe nderek ujian, Pak. Dadi moro ken kula. Sik, kowe kok iso dadi iki kira-kira ngamale napa? Kula tekon. Kula nderek dawuh nalika wingi selawatan kula cantolne ten jerone ati. Gusti,
nak kula dadi melok ujian iki kula badhe peringatan Maulid Nabi sing gedhe. Oh berarti sok boleh sapi ya. Aku ya ngono akhire, Pak. Cantol niate jenengan kali sholawat niki insyaallah mahabbah jenengan dados sababiah kula jenengan pikantuk ridane Gusti Allah. Allahumma amin. Pun biasanya rampung jam pinten Mbak Joyo? Rolas. Modelmu. Niki jam pinten Bu? Wis berarti jam 10 wis patut. Dereng. Ketok semangat. Biasanya ya semangat ngeten iki, Mbak. Alhamdulillah. Niki wau senajan kula jelas niku wis curiga. Curiga kula ngeten. Iki mesti biasanya rene Jalal Waton ya. Rene ketua PCE itu nganggo Jalal Waton. Nggih ngoten Mbak Jaya. Nggih. Lah biasanya rene kali. Lalu kayak ketua PCE itu Jalal Waton ya. Masalahnya timbal doe nyenggol kancane HP ini gak apa lah ini Jalal Waton. Ora apa-apa. Maksud saya, maksud kula niku sing diaturaken niku. Satu, niki kan tanggal 1 napa Bu? Hari napa Bu? Nah niki mau kan awake dhewe kudu berkorban. Semangat. Sering kula aturaken, loro ki ayo dijogo bareng. Ya kudu ana sing jaga keimanan, ya kudu ana sing jaga keamanan. Kangkang santri iki ben paham. Nak Indonesia Raya ya kudu sigap koyo kuwi tegas kok lagu ini aja ngene Indonesia tanah air sikil karo ngene-ngene iki modelmu nek ora merdeka ora iso dolanan hadrok iki tamu iki lho mboten yo kudu tenanan menghargai kuwi biyen lagu Indonesia Raya ngentek ning wong pirang-pirang juta iki mboten iki berjuang tenan kowe sing arek nikmati kok Indonesia tanah air modelmu koyo ora didosa lho masalah wis tenanan Indonesia tanah airku hormat siji kudu ana sing jaga keimanan ya kudu ana sing jaga keamanan. Sakniki umpamine niki desane napa Bu? Jomblang. Jomblang Takeran. Jenengan situasine ten Jomblang niki umpamine masyarakat bendino kali Gusti diulang selawatan, kali Mbah Joyo diulang ngaji. Masyarakate duwe iman kabeh, imane sempurna, tapi situasine mboten aman. Laki ya Nabi gitu padahal suara son sing tengah duit ini untungnya ra mencelat ya niki padahal lagi suarane son urung suarane bom Israel. Kalau jenengan iki kok wong kabeh sak jumlah kekek duwe iman tapi situasine ora aman kowe ra iso ngenekne majelis ngeten iki kira mboten. Mulakno nek arep majelis ki aja lali dongakno para pejuang-pejuangane awake dhewe. Krana jenengan ki saiki karek lungguh, wis ora melok perang, wis ora melok berkorban, karek menikmati tok kon maca Indonesia Raya lagu Indonesia kok Indonesia ngono ki jan. Modelmu. Tenanan sing sigap, sing sarungan yo sigap. Karena itu lagu kebangsaan Indonesia Raya. Kowe kok ora merdeka, ora iso yo kowe selawatan mangan kacang ngene iki. Kira mboten. Selawatan kopine teko dhewe iki yo pesen ora ngono iki. Mleboni 2000 apa-apa entek nih. Niki Indonesia Raya, sampean kudu ikut menjaga keamanan. Situasine ben aman. Lah niku urusan aman-aman iki Pak polisi, Pak tentara, perangkat desa, aparatur pemerintah. Niku urusane wong-wong niku. Mulane nek iso majelis ngeten iki lurahe kudu teko. Nak ning desa, kok lurah ning majelis ngene iki ra teko, wis jan buang itu campur bacot tak. Wong teko ora. Yo mau enak ora teko ngene iki. Lho kudune majelis-majelis ngeten iki para aparatur iki matur suwun nggih napa mboten. Yo kaya ngene teko sakmene mbane aman lungguhe bareng senajan ning kono siji kopine kadang telat yo nyatane rukun gak gelut ya to Mbak. Ora jotos-jotosan seneke dibuka sijine isine kacang sijine opak ora padha yo ora protes. Niki situasine aman. Sing jaga keamanan ngeten iki urusane aparatur pemerintah. Mulane nak majelis ngeten iki Gus, undang ono Gus.
undang ono nak kudune didekengi didandani Mbah Jaya kowe iki wong KUA kok adalah aja ngombe sesuk kudu cair aja muni ini adalah urunane kanca ngesakne wis hadro ngarepe ra ning apa-apa pokon urunan tim hadro ki sok nang ngarepe ngene iki kudu ning nyamikane Mbah Jaya dadi nek pas ngaji dheke mangan lah wayahe dheke tamplungan kan awake dhewe sing tamtem-tamtem nih nah terus diwai karo baji lho nah piye ra ngesakne tim hadro ki petentengan apa wae popo matur suwun lho iki tugasnya pemerintah ketika jenengan punya pimpinan sing bener-bener duweni agama mesti penting nih karena apa ini poin menjaga situasi biar menjadi aman sing nomor loro menawi situasi ini aman jomblang niki aman tapi gak ono imane blas sampai tinggal pengajian rene tinggal majelis sholawatan rene witikmu ilang sapimu ilang, motormu colong wong, kira mboten gelangmu sing kok delikne ilang, duitmu kok wis ngisore klambi ilang. Niku gara-gara wong jomblang situasine aman tapi masyarakat tidak duweni iman. Makanya di hari kesaktian Pancasila ini mari kita tumbuhkan itu cah nom-nom siap menjaga Indonesia, siap menjaga keutuhan NKRI Indonesia. Indonesia sing po ombe yo lemahe Indonesia sing dengan dahar yo hasil kok Indonesia sok enak mati kok sok nak innalillahi kowe yo dipendem ning lemahe Indonesia mulakno jaga keutuhan Indonesia kowe yo santri cro tapi yo aja santri model gak gelem menghargai yo kudu percaya mulakno rutinane wajib maca lagu kebangsaan Indonesia Raya. Nyapa kok Yalal Waton itu dulu diciptakne kalih Mbah Wahab Hasbullah. Kangge nopo? Pejuang-pejuang Indonesia, generasi muda. Urung eneng negara Indonesia niku Mbah Wahab wis gawe hubbul waton minal Indonesia biladi. Sopo sing arep ngrusak Indonesia? Musuhe aku. Lah jenengan yo kudu ngono kan. Aja Yalal Waton ra kok nyanyine Mbah Jaya. Harus berkorban kita jaga keutuhan NKRI. Pun mugi-mugi sedaya kang hadir pesen kula dijogo atine nggih Bu. Urip saya jaman mengguri niki kakean fit. Nah, kakean adu dom salah dijogo imane piyambak-piyambak, dijogo atine dhewe-dhewe ngakeh ning maca salat. Pun sing terakhir kados biasane sing duwe toya monggo kula jak donga bareng-bareng engko toyone teko omah sing telas ya wis nganggo tangan ra apa-apa utawa aku pokok nak bar idune dilep ngoten nggih siap nggih Bu ha niki donga niki mungkin diwaca bareng-bareng sing lara kula yakin paringi waras sing akeh masalahe muga-muga ndang diparingi selesai sing urung duwe jodoh muga-muga oleh jodoh sing saleh lan salihah nak utangnya akeh yo ndang sauren. Nak muni lunas gak iso nak nyaur nggih. Pun dil nggih, niki mengke koyo biasane. Banyu dicekel, ditekem, sing ora nggo banyu pokok tangane dingeteni. Paham? Wonten asma jalalah namine Allah. Wonten pelajaran ruqyah niku ndawuhaken. Ketika asma jalalah niku dilebokaken wonten badan kula panjenengan sami penyakit nopo mawon ora kontal mesti minggat nak nehmu maca bener dunung ning lafaz Allah banyu kok diwacane waosan Al-Qur'an insyaallah banyu niki mahwa syifa'u wa rahmah dadi lara kowe waras Bu mulane nak ning majelis selawat niki nggawa banyu jejeren bukaan Gusti barokah majelis sholawat iki sampai lebok ning banyu kula teko omah omane bojone angel kandhanane malih pen anake wangwel kandhanane malih manut kok sing wedo arep dijak wayuh angel malih manut boten Bu tenang setia kula iki selalu setia
bojo sitok ora entek apa meneh loro. Pun monggo diwaca mungkin ditekem ngeten maca Fatihah ping pisan mawon pas iya kana budu iya kana stain dibaleni ping 11. Ku nak pas sing 11 jenengan lebokne niate jenengan teng ati Gusti kula pengin duwe duit, Gusti kula pengin tuku lemah, Gusti kula pengin tuku mobil. Ora apa-apa tinimbangane njaluk tapi sing kok jaluk niku gak pas. Ora sanggup basa Arab ora hafal artine. Dawa mawon. Masalah solikin karo solikin ki artine beda. Solikin ki apik nak solikin mencret. Tenan iki ora usah nggo arak ora iso. Wis Jawa mawon. Gusti paringono sehat, Gusti paringono waras, Gusti kula pengin jodoh, Gusti muga-muga Rifana sesuk dadi bojoku. Ngono ae ora masalah. Ora usah nggo basa Arab, wong Arab ya ora ngerti ya sampun. Monggo bar niku mengki bar iya kana budaya kana sampai 11 terus disebuliten banyu nggih. Pun ayo tawasul Fatihah kula sing miwiti. Mau istighfar ping 3. Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ila hadratin nabiyina Mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyati wa ahli baitil kiram. Ikhwani minal anbiya wal mursalin wal awliya il arifin wal ulama il amilin wasiddiqin sunnati sholihin sahabati tabi'in wal jami'i malaikatil muqarrabin khususan sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani, Syekh Qasim Junaidi Baghdadi, Syekh Bahidin Naqsabandi, Syekh Saifuddin bin Muhammad Abu Hasan Sadili, Sayyidina Al-Hamzah Sultan Agung Mataram, wali jami ustadina wa syayikhina wa asadidina asadidina, khususan Murabbil Ma'hadiriyat Syekh Imam Nawawi wa zawjati wa usulih wa furima wa ila hadrati Syekhuna Ramai Zaid Abdul Hamid, Syekhuna Qasim, Syekhuna Anwaruddin, Syekhuna Iskandar wa jami masyayikh Mahadiriyat Rina Kumbari Kediri wa ila hadrati jami muassisan Nahdlatul Ulama Hadratul Syekh Ramai Hasim Asari, Ramai Wahab Asulullah, Ramai Bisri Sansuri, Ramai Khalil Bangkalan wa zawjati wa usuli wa furima wa ila hadrati jami masyayikh ahli silsilati jam'iyah ruqyah aswaja wa nahusu khususon kusalama ala udina sidiki wa zawjati wa usuli wa furima wa ila hadrati awaluman fi hadal qaryah wa ila hadrati ya Allah ruhina wa jazatina jami man hadru fi hadal majlis hajatina wa hajatikum min hawaiji dunya wal akhirah bisafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma sholli ala Muhammad wa sallim. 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 Pun didamu sing nganggo banyu didamu tenan pepek diusapke ten awake. Pun mugi-mugi hajat kula panjenengan sami dikabuli dening Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Ya na'budu wa nasta'inu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan liman yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim sultani
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunubi abaina wa ummahatina wa akhina wa auladina wa azwajina wa li jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat al ahya' minhum wal amwat wa khususan ya Allah jami'i man hadara fi hadzal majlis. Allahumma ja'alna majlisan mubarakah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma sabbit imanana, sabbit tauhidana ala dinil Islam, ala i'tiqadu ahlus sunnah wal jamaah ala nadiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, bi barakati sholawatina ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anta tiya hajatina wa hajatikum min hawaiji dunya wa dina wal akhirah. Wa khususan ya Allah hajatipun sedaya ingkang hadir wonten mriki panggenan ya Allah, paringono sedaya pinaringan umur ingkang barokah, pinaringan umur ingkang barokah, pinaringan rezeki ingkang kathah, pinaringan gampil pados sandang kelawan pangan, dipun paringi tetepipun iman ngantos yaumil qiyamah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, bihaqqi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, paringono kita sami dipun paringi tedak turun ingkang saleh lan salihah, tedak turun ingkang tansah purun ndongaaken dhateng tiyang sepah, tiyang ingkang purun netepi iktikad ahlus sunnah wal jamaah. Ya Rahman ya Rahim, paringono tedak turun kita dipun paringi pangkat derajat kamulyan wonten ing donya ugi minjang wonten ing akhiratipun. Ya Allah paringono sedaya jamaah ingkang hadir ingkang nandhang sakit mugi diparingi saras, ingkang nandhang susah dipun paringi bahagia, ingkang kathah masalahipun ya Allah mugi jenengan selesaiaken ya Allah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, Allahumma khtim lana min qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Salimna min afati dunya wal akhirah, min musibati dunya wal akhirah, min balai dunya wal akhirah, bi haqqi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah balighna ziyaratal Makkah Madinah, balighna ziyaratal Makkah Madinah, balighna ya Allah ziyaratal maqbaratin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Bismillahirrahmanirrahim. Yadurru masmi fil ardi wa fis sama wa huwas samiul alim. Hasantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankum su'a bi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inni a'udzubika minal baras wal junun wal juddan min sa'iril asqam. Allahumma shalli ala Muhammad wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Maulaya shalli wa sallim daiman abadan ala habib bika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi atuhu li kulli hauli minal akhwali muqaddahamin. Ya Rabbi ya arhamar rahimin, faris alal muslimin. Cekap mekaten sedaya kekhilafan yang pangapunten. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun